Iki lho yo proyekku dina Minggu iki mang gawe ayam bakar, gawe ambengan loro iki, gawe nduduk pondasi yo. Dadi tradisine wong Jawa ngene iki. Nek ana gawe nduduk pondasi utawa ape buka toko ku mesti ana ambengane. Sing iwake ku ayam bakar Kampung Utong ngene iki lho yo. Nah, karena masake iki kanggone esuk banget yo, sekitar jam setengah pituan kudu wis ready kabeh. Dadine iki ayame iki bengi tak ungkep, tak beleh, tak ungkep terus tak tekek kulkas. Esuke lagi tak bakar yo. Nganggo cara ngono ku lebih praktis, dadi suke ora gedebukan karek adang segone. Soalnya adangnya akeh dadi diru, butuh waktu rada suwe. Resep ayam bakar iku sing wis tak share gengi lho yo. Soalnya aku nggih 2 kali, sing minggu gawe tak gawe buka toko, saiki gawe neh gawe nduduk pondasi yo. Gawe bumbu urap-urape, aku blas ora kober medio yo, maklum esuk gedebukan kabeh soalnya mateng esuk. Dadi nek kon medio bareng kesuwen yo. Nah, akhirnya pas jam 7 tambanganku wis dadi kabeh. Iki siap ditutupi, di packing terus digawa ning lokasi, bar ngono ditandukno yo. Nah, ning ngene sampean apa yo ono tradisi koyo ngene iki yo. Muga-muga berkah barokah, lancar oleh mergawe yo bapak-bapak kabeh.